Oke, video ini aku mau lihat malam puncak HUT RI 78 di Tegal Sari. Ada Basar Bonsai. Bonsainya api-api, timut-timut, kayak Mas Kicu. Kali masih terik sepek lo. Mas Adi. Tegal Sari, Mas Yusi Mas. Ya Yuyu, punya stand seniman bonsai. Area Tegal Sari. Tegal Sari, Bu. Oke, monggo. Jadi pemuda Tegal Sari ya. Yang 200 yang sudah dalam. Oke. Butuh bonsai bisa menghubungi Mas Adi ya. Oke. Masih duduk di. Sing nutuk wedi karo kowe bali. Wedi karo kowe. Lho kena wedi wong aku dhewe ora rai kowe wedi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye to piye? Piye? Ini momen yang bikin kita iri. Lho kok iso bikin iri piye to? Aku pengen desaku iso ngene iki. Lah desamu praya wis iso ngene iki to? Lha iki piye? Karo desane Pak Boniran iki apik ndi? Sapa? Pak Boniran no, Pak kepala desa no. Oh, kepala desane Pak Bo atau Bo? Bo. Bondo nekat demi kesejahteraan rakyat. Niate wis kuwi. Oh. Niate pengen bareng maju seneng susah karo masyarakat. Ran duwe kesel megawe demi pembangunan masyarakat Tegal Sari. Eta jane. Kowe kok iso ae to, Dol? Sing penting dadi duwe goblok. Sampeyan iki goblok. Katakonmu lho piye? Katakonmu apa pun sonoku. Kita kan apa anu ning jumatan ngono lho dinane jumat dinane to dinane dinane jumat ah terus ha kowe aja terus menenalek wis menalek ya kowe pas api lu mamak kowe anu jumatan iya terus bareng sami mana ya terus kowe apa ning ndi ngono lho maksudnya apa ndi apa ngebasi sapi apa jujur mejet kebone sapine apa budal Jumatan? Lah aku mangga budal Jumatan. Sapimu mati? Ah mungkin. Ya kok iso? Sapi kuwi tak jolok. Lah ngono ta aku mau kok mana? Tapi kan kuwi duwe sapi tenan. Ayo, tapi kan kuwi duwe sapi tenan. Ayo, lek padha-padha mejite wis nalik sapine bayi.
Lah aku ini bisa berarti apa dunia di bagus dalam. Lah aku berani masjid berarti kue lek anak sapi mati dosa. Sing penak sapi ini tak jamin masjid.